Panjenenganipun nggih kagungan grup dangdut. Kula pangkling lho Pak Budi. Bos dangdut Bagas Kara. Kamu mboten kepanggih Pak Sudir, aku pangkling. Wekdal launching kayak tetek sing MC ya aku. Mbah iki kok ora tunggalin neh kae. Yuk, perawan Kalimantan diaturke ya. Monggo. Tembang menika kula aturaken mirengan kunjuk pangomyong tapi panderek saking Demak. Rinongi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan, bantal guleng tak sayang-sayang, rasane koyo wong kedanan. Bendino aku ngalamun tekan oma atiku bingung, jare tresno rawani nembung, rasane koyo wong linglung. Kartika Nada Campur Sari UGL Audio matur suwun. Sayang nyelingake nalika biyen pacaran, rino wengi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan, bantal guleng tak sayang-sayang, rasane koyo wong kedanan. Harapan dari tuan rumah agar jangan pulang dulu sebelum ikut foto keluarga. Ya, jangan pulang dulu, jangan berpamitan dulu.
rasane koyo wong lilo. Berarti ora aku. Napa? Jare kaingatan serambut panjang. Mboten jenengan Berarti iku ora ora aku. ada rambut. Berarti kowe awan iki ya naksir karo panata carane.